Deni Isma. Nggih. Mae, Mbah. Yo. Gandengane kursi kayak gonem kalau. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma. Tak kira engko bengi, guys. Poso apaan? Mbak. Sing ungu mereka masih nggih. Tadi pengen mae. Iya. Mae gak ero. Aduh, jumbul aku. Malah kaget, guys. Ayo, as, mire. Oh. Amit bolong lho niki. Aduh, melu-melu-melan, guys. Cara. Terus. Gone anu Mbah Sumini. Iya. Aku sampai greweli aku. Nggih. Lingking. Awas kabel. Lah, mereka nanti mak ya, mak. Nanti. Lah, amit. Mak, untuk lemari, kau gini Mbak Widi yang pun kaget. Ya Allah, aku udah tiga ide jam. Udah apaan, Pri? Iki lagi pokoknya, kaget aku. Aku diri yuk kaget, tok. Ya Allah. Mas pinarak riyen, Mas. Mak. Mas. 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 Pinarak riyen. Pinarak riyen nggih. Nggih. Laran dhisik sik ben adem malah jipune malah ning kulkas malah. Kene meja aku tak gawe kopi. Pinarak. Kopi apa? Mboten usah ngopi, Mas. Nggih, air dingin iki enten. Ayo malah cepet kan. Pena. Ya. Nah, ambek gelas, ambek gelas. Sik, guys. Nanti ana. Nanti ana. Nanti ana. Ya, ngono men, ngono men. Kontrol mata. Wis. Nek sugih mak, guys. Aduh, piye mak? Iki aku yo kaget ki mau lho. Dikandani yo malah ora dikandani aku, terus dikandani Dik awan mau pas terapi. Lah terus ditelepon terus bareng ngono ngomong. Mbak Widi, nanti tapi mbuh Mbak Den tergantung sing apa jenenge? Sing dodol ngono lho, sing ngeterno ngono. Lah sing dodol kuwi ra WA aku sampai saiki tak kira jek engko bengi ngono. Lah aku tak basa Mbak, ya Mbak. Makne matur suwun, matur suwun sing akeh ya Mbak. Semakne ra sembar sepopo. Moga-moga ae Mbak Widi diparingi rezeki tambah kathah.
sehat sekeluarga selalu ya mbak. Tema niki dongan yang ini tuh mungkin sehat sak kagem sak keluarga nih mbak. Ngoten nih dia kayak pengen ngomong apa nih lah. Aku yang anu ya mak sing akeh sak akeh-akeh mbak ngoten nih. Kita tak kenalnya dengan nama. Ambek ayah kan nukok anu rokok ya. Iya. Iya deh, kayaknya sama ya. Piye mak rasane mak? Rasane di paling ini seneng. Ki anu pemirsa kanggo mak eneh. Aku asline wis dikandani ndek iki, ya saurunge, cuma tak gak ngerti nek dikirimno dina iki ngono, ya aku dadi wis kejutan malah aku sing kaget aku, guys. Aku ditekok diceluk Mbah Ru. Den, kalau anu anak lemari teko ngono. Tak deloki pemirsa. Oh, Den. Gantungan. Kunci sik tak. Piye? Dikasih siapa? Mbak Widi. Mbak Widi, Mbak Widi lagi, Mbak Widi lagi. Ibu kak, ini ada buka. Kalian harap istri tukok no, anu pemirsa tukok no rokok, jangan khawatir, bek minum. Ini ada buka, ada buka kene. Kene, dek. Dah bukain di sek mak kini nak neng. Iya. Tiap Mbah Kong dikasih. Tiga imbah. Widi. Muga-muga alhamdulillah, muga-muga berkah. Muga-muga Mbak Ani, Mbak Widi. Mbak Widi seger waras. Panjenengan matur suwun. Nek megawe men semangat. Amin. Nyanu Pak juragan kambing, juragan kos, muga-muga lancar sakabehane. Muga-muga lancar sakabehane. Ya seger waras, ya lancar. Kira-kira. Ya wes karek kowe pokoke. Kono ya ndek. Matur nuwun, Mbak. Tak buka iki sak iki. Kenapa kok ngene iki? Kok ngeri ya. Iya iki tarane. Tinggu nganu Mak sesuk. Kelambinem kan lemari nem mesti cilik kae, ganti ning kene. Di lemari gantung. Dhisik mak iki ya duwe pemirsa, diweno aku. Masih dikeki kursi, aku dikeki lemari ngono ya mak ya. Iya, jenenge anak loro ya pemirsa. Sing anu ya pake lemari ya sakane. Sakne lemari, terus sakne digandengi karo bibet, sing kono iki tak gawe kursi karo bayang ngono ya di lemari cilik. Ini yo panen dhewe mak iki bareng kawak. Yes, matur suwun karo Mbak Widi, Mbak. Matur suwun bolak balik diparingi kursi, diparingi lemari. Wis mak iki rasa merasa apa uga Mbak Widi diparingi waras panjang umur. Kupine ngalana. Terus di sing hewe lah kowe, Mak. Aku gak ro celukin jumbul aku. Iya. Lah aku tak kira ijek engko bengi sesuk koyo ndek esuk ngene lho. Ya alhamdulillah rino-rino nduk ya. Heeh. Aku kan bengi mbok gugah potret dhewe aku yo ngewer. Iki jumbul neh. Iki ya njung-njung jumbul ya anak aku ra mukan dari gak apa yo jumbul. Ya aku yo deg-degan ngene iki. Kowe gak ngandari aku lah nduk. Gak, blas aku. Nah, seperti ini pemirsa. Kae sing lemari ne mak e dono, Mak. Nah. Kae lah.
Lho iki meja belajar ya saking Mbak Widi iki omahe, mae sesebek. Panggone Mbak Widi kabeh. Ya ono ya pemirsa ya ngene iki. Gawene mangkono ya. Seperti ini. Kacane pecah. Kacane rusak. Mbak muni ape diganti iki ya ya batine tok ngono apa? Diganti lah. Nek lambe iki memangnya ya gampang ngomong tapi tumanjane ya durung karoan ngomongi dhisik. Juga muga-muga wedhuse tambah dadi juragan gedhe. Muga-muga kos-kosane teng dadi nampani kabeh arek nampani duwike. Amin. Amin. Lah sak kamare 400 500 ya. Gak 15 kamar gak karek ngepengno. Inang wilayah di. Omahe ndeng kula Pak makame Soekarno sapa seneng kala iki mbetani Pak Karno. Ya Mbak Gus Dur. Kali sing sapa jenenge anjing kula. Mamse. Iki mau wis ditata ambekan digeser mbek mae sing kawak dijupuk di resiki kabeh. Oh bakal ditata maneh pemirsa. Dadine ben omahe ora pate omblok. Engko ora e. Bentar dandani pae lemari sing bolong enek tikusnya bakal digandani juga. Aku tanda tikulai poting. Ayo Mbak Dini pamit. Terima kasih ya sebelumnya kepada pemirsaku semua, khususnya Mbak Widi. Moga-moga jenengan diparingi sehat seger waras panjang umur. Tak bulan balen Mbak Dini dan Mbak Sma pamit. Becik tidak lo ketara dadi wong apik aja sampe ngelaran mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Ada. Nah, tutup. Tutup nama, tolong.